karo maratuwa sing gemati. Artine apa? Gelem anake ya kudu gelem wong tuane. Aja mban cindhe mban siladan. Roti karo maratuwa sing gemati. Jenang Pak Do. Jenang manten wedok kudu ngajeni karo sing lanang. Arep dikaya ngapa masya ta kayane akeh sing wedok tapi di dalam rumah tangga laki-laki adalah pemimpin rumah tangga, presiden keluarga. Kudu iso ngajeni karo sing lanang. Iya apa Pak? Jenang. Terus apa Pak? Wajib Pak. Dadi wong lanang kudu wani jijik. Wani jijik. Dina ndemai telek paling. Ya ora ngono. Wong omah-omah kan mesti duwe putra, duwe momongan. Wong lanang ya kudu gelem nyalini popoke, ya kudu gelem umbah-umbah, saling berbagi antara suami dan istri harus chemistry sambung menyambung menjadi satu. Wajib. Rambut gawe paribasane sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Oh, akrobat berarti Pak Sukri berarti. Lah sirah sikil gitu sirah. Paribasan. Pribahasa. Nah, sapa ngomong pri sapa pri supir ya? Sing mbok omong niki sapa ta? Pribahasane iki sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah. Ya akrobat berarti termasukan. Ya nyambut gawe direwangi adus keringet. Kewecut no dek apa ya rene banyu to ning Malaysia iki. Piye tuh bocah ki ngomong? Nyambut gawe kok iso adus keringet. kancamu. Dadi Bapak Sukri ki lah nyambut gawe ora ngerti awan, ora ngerti wengi. Lah ngelone Pak Sukri kowe. Ngelone picek kowe berarti. Ora ngerti awan, ora ngerti wengi. Kowe ngelone paribasanmu mbok sing penak kowe iki. Nggih paribasan sing penak sing ngelone adus keringet. Sing akorbat sing Pak Supri ki lah nyambut gawe tenanan ngantek membanting tulang. Lah alah yo linu kabeh to, Dik. Tulang kok dibantingi iki piye terjane? Masa nyambut gawe mak brewok malah brewok. Tapi biasane wong wedok nek omah-omahe mesti kacang. Kok iso, Pak? Nonggo karo petan lho kakean cangkem. Pak Do iki ngawur iki. Kakean cangkruan. Ora entuk ngono kuwi saiki wis omah-omah. Gunane apa paedahe apa ngomong ora bener. Timbang kowe ngomong lamis luwih becik kowe bekti karo wong lanangmu. Aku loro wedok kabeh. Kembar to. Sapa jenenge? Nini Irlina karo Nunu Irliana. Celukane Nini karo Nunu. Celukane sapa? Nini karo Nunu. Nek sing Nini Kulite putih kaya buke. lah Nunue Wireng wae. Dolano ning omah kok ben ngerti. nek sing Nini putih kaya buke kulite. lah Nunue wireng. kudu duwe jati diri, kudu duwe piandel, kudu kendel. Kendelmu kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu Pak, apa ki jenenge tikus Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh wis kuwendel lho ki ndure Bajul. Ora iso Bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase maratuwamu? Oh iya. Rawani. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ayal apa Pak? Kacek saurup burine kacek saurup ditambahi huruf apa ngono wis beda artine. Ya jelas ini ya roh. Contone umpamane garu ya apa Pak? Garu itu bajak di sawah. Tambah ika dadine garuk. Kukur. Woblok padakno cah cilik ora iso. Tambahan titik itu dadine beda. Jeru ya apa Pak? Jeru itu dalam. Lah lek tambah ika jeruk. Jeruk itu buah. Lho, benten Bos. Gitu. Oh, iya. Turu. Lah iki lho aku gak seneng aku. Aku gak seneng pas nggon iki. Iki aku. Percil ki mesti. Aku gak seneng. Nuwun sewu lho Pak. Nuwun sewu. Harga diriku sebagai dagelan pondok jatuh bengi iki. Pondok bersalin nek diomone kancane lho iki jare aku wae. Kita ini mewakili dagelan soleh seluruh Indonesia. Itu fatal kalau bicara masalah itu. Jelas no ngene percil kaya Enggak apa? baik dek percil. Masa turu disebut-sebut di sini terus ditambahi